Pak niki. Duwe Pak kula. Aku ora tanggo. Blawur. Sing blawur piye? Mripate. Mripatmu sing ora cetha ngono ta. Melentung Pak wingi lho Pak. Hah? Isih melentung wingi lho. Mau bengi alasan melentung kok saiki alasan melentung. Iya. Mbok disudet. Mripat kok disudet. Ya engko metu. Gunting. Hah? Gunting. Kayak apa kadal Mesir. Kok Mesir? Ya ben sak une-une iku kok. Engko bar iki kowe meng arep turu kowe kok. Ya. Ngece. Iya, iya. Al-Fatihah pojok kisena Nugroho. Ning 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 nong nong nong. Mbak ya mesa merengut pedae apa? Maksudmu piye terus ngene iki? Pakule dandan durung rampung barang wis dijawil jak metu. Ora apa-apa, Gong. Nggih jame ya wis jam goro-goro kok. Ah iya. Wis jam setengah loro pas mbok goro-goro. Angko terus teruse, teruse engko manut karo lakone ngarep tetepan. Oh, ngono to. Heeh. Ya ming ora dipontho-pontho tegese ming dipindah nggone. Ora masalah. Ah iya. Ayo. Mumpung jame isih akeh, seneng-seneng, suka-suka parisuka. Siap. Sindene ekstra iki nyambut gawe. Heeh. Ora nganggo leren langsung gara-gara. Lah ya ning kok bar gara-gara sindene iki wis medhun ora apa-apa. Wis ora nguli ora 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 ana gara-gara kok bar gara-gara iku terus lakon nganti bubar. Wah, ha kon do turu wae. Ha iya. Ya aja kon do turu nek ya ana sing disindeni. Heeh. Mergo kadang kala sok dilema ya Gong. Dilema piye maksude? Lakone diteruske engko gara-gara jam setengah telu ngono kae wis. Nuwun sewu sing lenggah wis kelong akeh banget. Mula luwung saiki bae engko mengkari lakon. Ha iya. Ane iki engko ya bar gara-gara ya mesti mengkari ngrampungke lakon genah nek
engko ora ana lelucone, we aja dikira. Sing bar guru-guru ki malah kadang ora sok lucu-lucu. Sok aneh-aneh. Mula aja bali sik mergo iki engko lakone gayeng. Iki engko metu ula. Metu werna-werna, wayah. Yo nembang reng. Ayo neruske pamundutan sing urung iso diaturake. Wah ana pirang-pirang ngono. Ana telung layang. Heeh. Saka Pak Wagimin apa? Bojo loro. Wah. Mbok rasa gong iso lagu kok nuwun sewu. Golek contohe lagu ya sing apik ora. Bojo loro. Sing liyane sing kepenak. Ketua RT 5 iki. Ha iya, ora apa-apa ora. Engko dicaosi liyane. Yo. Sing urung nembang pirang-pirang. Mbak Agnes urung nembang. Mbak Ika urung nembang. Prastiwi urung nembang. Heeh, kok ndingkluk Prastiwi. Vertigone kumat kok. Heeh. Ora kok ya aku semelang saiki anggar titik ora ketok gerakane iki tak matke. Aku mbok menawa kumat karang wong sing jeneng Vertigo iki kumatan. Heeh. Engko nek ngerti-ngerti yer-yer mbok gluduk ngono. Tiba ya, ayo. Ayo dimaneman. Heeh. Sapu kawat e. Ayo. Sapu kawat e sinden e. Mulane kowe. Nek ora ana Prastiwi ya sepi e mamring ya, Tru. Heeh. Ora ana sing ngancani melek. Arang-arang turu lho kae. Oh. Nek turu mung pendak sura. Wah iya. Padake demit ora. Demit iki nek sura malah jedul. Hmm. Ya, nembang sing kepenak ya. Ngaturke tetembangan ya saka sapa? Ayo sing ngurung nyuara. Sapa? Bu Prastiwi. Oh iya. Bu Prastiwi arep nyekar apa? Ora usah disuwuni, Truk, manut karo Bu Prastiwi wae. Mergo panuwunan ya ora ana iki sing pas dienggo dinyanyekke Bu Prastiwi. Heeh. Oh, kayana sing nyuwun camping gunung saka kadoan, Truk. Iya. Diaturake camping gunung. Heeh. Iya, iya, iya. Mboko siji, mboko siji. Camping gunung sik, engko lagi nek wis rampung bengok meneh selendang biru. Selendang biru engko nek wis rampung bengok meneh rujak jeruk. Ora bareng-bareng. Gamelane ming sak pangkon. Ayo. Mangga. Diaturake cak, eh? Urut ora? Urut piye maksude? Iku iki takon nyindan ora takon pijet e. Urut ora kelingan nek buka pijet. Maksude urut ora iki saka Agnes Merana. Ah, kuwi cocok kuwi. Ya. Menyambut gawe kabeh. Heeh, men rata. Ayo pokoke entuk sithik dum sithik. Iya. Iya. Saka Bu Agnes. Wah, saiki sebutane wis Bu kabeh. Ha, kari Elisa tok sing Mbak. Bu Agnes, Bu Ika, Mbak, Mbak Elisa, Bu Cita, Bu Budi. Nah. Karo Bu Ayu karo Bu Prastiwi. Heeh. Kawit biyen yo Agnes yo melu kawit legan. Sapa sing Tadin le melu yo kawit dhewe. Prastiwi le melu kawit dhewe seprene. Ha iya. Dhewe terus. Heeh. Ya ora apa-apa. Ya Nes. Diaturke. Heeh. Mbok siji ora rata terus. Ya. Karo ngaso. Iya. Saben bengi sesuk bengi terus prei terus ya prei sewengi prei sewengi wayangan heeh neng sedayu sing mayang sapa reng dumumke sisan mbok menomor sing kepareng lenggah
utawa rawuh. Wae dalang iki dalang Tiban. Oh. Saka SMKI. Oh, tukang resik ning nek mayang apik. Pak Darno. Wah, ya takon wae sing ngidola karo Ki Hadi Sugito. Suwargi harap rawuh, suarane persis blek. Wah, to. Wah, sak suarane sak lem klecam-klecem pokoke. Heeh. Kowe tak pamplete tak tulisi dalang Tiban. Iya. Malam Kemis, malam Kemis. Iya. Tak rono. Nggo panganan dhewe lho. Heeh. Nggo panganan dhewe maksude. Wah, ayo teker nek ngono. Heeh. Ayo nek men trima tela kacang ya ana. Nah iya ora apa-apa lur gayeng ke. Yen memajang, ayo Ika. Yen memajang mong karo janur kuning kembang wae weton. Ya Elisa. Ya. Kembang wae weton guno semangat, semangat lo nyambut gawe kok ora semangat. Ya kadang ngerasa ora barang dik. Ayo. Manut awake, wah. Mau bengi jan awak kaya arep semaput-semaput ae rasane wis. Wah, semplah tro. Iya, ndilalah kok ana sehono iso. Wah. Marai tenagaku kulih meneh. Ayo. Iki kowe nyawang kanca-kanca ya tenagamu marai pulih. Seragamnya anyar. Waduh. Kaya ular ruwi. Bagus bagus ya. Bagus bagus apa? Dandani kaya ngapa ya tetep elek-elek. Halo ana sing gundul sirahe halo. Ana sing srontok. Ah iya. Mikir ra tau sapa ngomah. Mulane aku mau kon jajal ngagem seragam anyar Pak ora sudi aku. Ayo. Ayo terus e. Mbak Cita. Heeh. Wis ana sing foto barang e padake. Rumasane kaya api-api kae. Apa foto kae nek sikile pincang? Lho, hubungane apa karo sikil? Sing dipoto we raine kok sing diras iki. Oh, wong sengit iki saune-unine. Ora seneng iki. Ngapa? Ya ben. Yo. Pacitan. Sarwi. Cita bareng disusul bojone suarane banter. Pengedram selamat pitongan. Ki tukang eson wangune kulino kebiasaan iki bar limbukan perang. Ora sadar nek bar limbukan gara-gara. Mulane mikir kendang dipateni. Geragap-geragap. Sing dibajet malah ndase pepi ayo. Yo, jejere monggo Mbak Tatin. Panah. Alam.
nganggo parikan ora. Eh nganggo iki nganu e wajib e. Karo nggo ngisi wektu e. Ha iya. Parikan kagem Pak Pak Jumiker. Kuwalik. Jumaker. Heeh, Jumaker. Pak Jumaker yo sok kuwalik bareng. Heeh. Yo Pak Jumaker saka Agnes. Heeh. Yo. Aku tiba. Terus neng tengah ratan. Waduh. Apa cah? Ya. Pak Jumaker sekeluarga. Heeh. Tansah pinaringan kesehatan. Wah, marem iki. Saking marem-mareme Pak Jumaker sesuk-esuk dijenangke. Omong dijenangke kok bangga. Karo kelek, grecek kok kelek. Yo, jejere. Ika. Nandur telo. Nandur iku mung sak keluarga meneh iki. Karo nandur bayem. Kalau Pak Jum, Pak Jumaker sak keluarga ayam tentrem. Nggih. Ya. Wis tak bedhek anggere muni bayem iki mesti ayam tentrem. Wis. Ah, jejere. Aku soalnya cah cerdas aku kuwi. Dadi nek kira-kira ana parikan sing kira-kira nganggo bayam kuwi mesti ayam tentrem. Heeh. Mesti tibane em ya, Gong. Heeh. Ayo Alisa apa? Gawe parikan sing kira-kira aku ora iso bedhek. Iya. Ana dewa. Pak Jumaker sak keluarga. Golek pete karo rese. Golek pete karo rese. Sukses selale. Ra. Duduk. Duduk, duduk sama rendah. Mugi Pak Jumaker lan garwa. Lan garwa. Tansah raruntungan sak lawase. Angel kuwi sak runtung iki anu ya jajare cita. Heeh. Tuku sapi. Woi, tuku sapi. Angel iki. Neng Kertosono. Neng Kertosono. Pak Jumaker Bu Pasmasari. Woi, siapa? Bu Pasmasari. Pak Patmasari. Pak Jumaker Bu Patmasari. Patma, oh garwane jenenge Patmasari. Kok kaya rumah sakit. Kayak Patmasuri. Oh, ndeng lali. Patmasari ya. Dugi puputing yuswa. Dugi puputing yuswa. Tresna tin tresnanan. Heeh, ayo Tin, ayo kowe. Ana cengker. Oh, Pak Jumaker. Jeneng sing ngerteke nggih? Ha iya, ayo. Tiba ning ledeng. Tiba ning ledeng. Pak Jumaker. Pak Jumaker gaweane ledeng. Apa jal? Pak Jumaker ngononan. Ayo guys. Kagem pernikahan Pak Jumaker. Heeh. Mugi langgeng. Oh alah, aku ora tekan langgeng aku ya edan tenan. Ameng ledenge kok tekan lan. Lan apa jenengan mikire? Mikire apa? Ora mikir aku. Aku ora mikir nek aku sok nglakoni. Ah ya padha wae. Yo, ayo. Heeh. Ana tapir. Waduh. Tapir ya, tapir iki kewan kaya badak. Ning sing cangkeme kaya ana traline lho. Nek ngampus-ampus mak ngono kae. Dadi kaya kaya pel lho, Gong, cangkeme. Ngono kae. Tapir warnane? Warnane ndase ireng, awake putih, mburi ireng meneh dadi anu, zebra, udu. Udu zebra, tapir. Wah, aku perlu nang biro loko iki. Heeh. Lu ngerti aku tapir kaya ngapa? Tiba klumah. Tapire tiba klumah terus. Ha iya. Pak Jumaker tiba klumah gawe ngono. Aja. Pak Jumaker saged to momong putri ingkang salehah. Piye kowe? Piye to, Pak?
saged to momong putri ingkang soleh. Anek tok sambung ya ora ngamarai radong. Pak Ju makir saged to momong putri ingkang soleh. Aku saged to momong putri ingkang soleh. Pedotane ngono kuwi. Saged to momong putri ingkang soleh. Nah, ngono. Ya, Pras. Arep ndi kok malah arep ngadeg? Dolan-dolan. Ya iki aneh. Ning terminal Ngabean. Terus mugi Pak Ju makir sekalian. Ampun pekatan. Apik lho. Loh, kok digeguyuhi piye to? Wong iki ndongake iki apik. Aja, ngene lho, Truk. Heeh. Sing jeneng wong padu, sing jeneng wong kisruh dalam rumah tangga iki aja pisan-pisan nyebut pegatan. Oh, aja. Ora apik. Mun nek nganti sing lanang sing wedok padu pegatan ya ngono kuwi. Nek ora kelakon, engko nek nganti dimirengke karo sing gawe urip ya nek pegatan le omah-omah, nek pegat rejekine. Ayo. Nek pegat keberuntungane, nek kebat. Hah? Nek pegat anu apa jeneng? Apa jeneng nyawane? Ayo. Wong ki nek omong ora sok sembrono. Iya. Ki apik arep Mbak Prastiwi ming muni kaya ngono kuwi tembange apik. Anu artine apik. Iya. Ayo terus e sok teko sapa? Mbak Ayu. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Caping. Gunung. Ya. Misoa capek gunung. Terus Ibu Prastiwi. Nadyan wadon sarta dintekisan yo. Napa ne? Tembange. Nadyan wadon sarto lanang inumane banyu ke terus ke langgame Pras ya dek jaman cari cari nenek
mau panyunan saka ibu-ibu sing berteriak dari belakang. Heeh. Nyuwun saping guna wis diaturake po suarane cetha ibu-ibu boring. Ibu-ibu suarane. Heeh. Yo. Dibacut kalon-alon. Saiki Mbak Ika. Yo. Mbak Ika men karo sapa? Ana sing nyuwun kembang rawe di dobeli sisan kok. Yo. Sing padha-padha yo Ika karo Anting. Ah, yo yo. Tuh, rak dikon mesti alah to. Lah kowe iki dandan Jawa areng apa are turu apa piye? Dikon nyindan kok alah. Ayo, men diajari karo Mbak Ika. Yo. Carane joget, carane kepiye? Nah. Ayo dilatih. Wong seragammu kowe beda dhewe ngono kok. Kancane do nganggo abang menyala kowe merah marun. Padahal duwe lho, Pak niki. Duwe Pak kula. Aku ora tanggo. Blawur. Sing blawur piye? Mripate. Mripatmu sing ora cetha ngono to. Melentung Pak wingi lho Pak. Hah? Isih melentung wingi lho. Mau bengi malang. Mau bengi alasan melentung kok saiki alasan melentung. Iya. Mbok disudet. Mripat kok disudet. Ya engko metu. Metu. Ya, dibawani sik. Ya, piyai loro. Heeh. Nggih. Iki pamandutan sinten Pak? Saka endi mau? Pak Edi katose. Pak Edi iki nyuwun liwong tatin. Pak Bardi. Sapa? Pak Bardi sayur. Aku arep tuku mbayung ya ana nang Pak Bardi. Ngarani kok waton ku. Lagi digoleki rasa kesusu kok Pak Bardi, Pak Bardi. Iya. Nika iki pamundutan saking Pak Edi menika ingkang lenggah kali Pak Lurah. Heeh. Ha iki anu saking pemerintahan Pak Jogoboyo. Oh, iya. Kembang Rawe Mbak Ika ya. Kita buka ya ana dite pira? Wah, ana dite 200 iya. Ya, dienggo cah loro ya wis bejamu ik. Rezekimu didum karo kae sapa? Gunting. Hah? Gunting. Kae apa kadal Mesir. Ya. Kok Mesir? Ya wis ben sak une-une ku. Engko bar iki kowe meng arep turu kowe kok. Ya. Apa ora kowe? Lengo jiwa. Ya. Agawe ru citenggali. Ngece. Iya, iya. Rara apa? Ngapa ya, Mas? Ah, tenang. Orang matke kene kok. Namatke apa? Wah, oh, Mas ke suanket mau mlongo bae lho, Pak. Oh, tante, namat kita lagi mau. Oh, ngemat kita rak kedep. Kang si natio. Upomo. Upomo munduta rokmi. Nah, kaya sok nem ajar nembang Jawa ngono kuwi teng ora. Lah pripun? Aku iki menak nge-vlog ning YouTube ning nyanyi wae. Ya wis ben ora apa-apa. Lumampah artem tu lumampah ajeng sing pundi riyen sakarepmu artem tuh
tuong numpak motor perahu. Lumampah tanpa walah ing matianing jolo temah gonjing temah gonjing anggen jaking paku lingan ya mangga delong delong yo. Siang makan nasi galau
Medun meneh jaran kepange. Iya. Sopo e, Mak? Wis ora aman kok, kuwi ora berbahaya kok, Nak. Iya. Ngono ya. Kuwi pancen ming seneng tenan, ora anu kambonan minuman keras, ora piye-piye pancen seneng joget ning gandeng iso ora ana nggone. Deke bingung mau wis gawa kuda lumping saka omah. Terus munggah nang panggung. Wis golek nggon nggon joget wis ora ana. Ya ora apa-apa. Ya mergo kuwi kesenengane liwung. Kok wis bar liwung mulih kok, Dek. Oh. Dirose wetu. Ya, mulih mergo Semelang nek maejan jaratan kuncen do dicolong maling. Sing tunggu sarean kuncen. Rambute barang dikucir kaya buntut jaran. Ya saking senenge ya, Mak. Biasane karo sing nyandang sendok kae. Wo. Eneng, eneng. Neng jaba teh. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak.